Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para pemaos. Kita saking kelompok 3 Doso C, siswa-siswi SMA Negeri Tunggal Kota Mungkit, tepangaken nami kula Ratisya Azale Sifa absen 3 doso setunggal. Kula Ivan Faisal absen 19. Kula Izatul Asfa absen kalih doso kalih. Kita badhe nyuguhaken pawarta babagan kerajinan tangan ing Pasar Seni Borobudur. Kegiatan iki dados salah satunggaling upaya nguri-nguri kabudayaan Jawa liwat tangan-tangan kreatif para seniman lokal. Mugi pawarta menika saged nambah wawasan lan tresna dumateng kabudayaan bangsa. Kerajinan tangan Pasar Seni Borobudur, gambare jiwa budaya Jawa. Pasar Seni Borobudur minangka papan perdagangan seni lan kerajinan tangan khas Jawa, kayata topeng, batik, tatung, lan wayang, lan maneka pernak-pernik budaya. Kabeh produk kerajinan gambarake filosofi budaya Jawa sing adiluhur lan ngandhut ajaran kabecikan, kesabaran, lan kawicaksanaan. Pasar iki diisi dening para pengrajin lokal saka Magelang lan saubengé, kalebu para seniman enom nganti senior. Pasar Seni Borobudur dumunung ing jejere Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah. Lokasine strategis lan gampang digayuh dening wisatawan lokal lan mancanegara. Pasar iki dibuka saben dina wiwit jam 8 nganti jam 17 waktu Indonesia Barat. Ning rame-rame banget nalika akhir minggu lan liburan nasional. Amarga akeh wisatawan teka dolan menyang Candi Borobudur. Tujuan utama ngadeni pasar iki yaitu kanggo nguri-nguri kabudayaan Jawa, ngangkat ekonomi lokal lan promosi budaya Indonesia marang wisatawan manca. Kajaba iku, pasar iki dadi papan sinau budaya kanggo generasi enom. Kegiatan pasar seni dijalani kanthi nyediakake stand-stand kanggo para pengrajin. Pemerintah lan komunitas lokal nyediakake pelatihan promosi lan pendampingan bisnis kanggo ningkatke kualitas lan daya saing produk supaya bisa dadi pasar internasional. Miturut kula, Pasar Seni Borobudur ora mung dadi pusat ekonomi kreatif, nanging uga minangka gambaran nyata saka jiwa budaya Jawa sing lestari. Mula saka iku, ayo bebarengan dukung lan ngapresiasi karya para pengrajin lokal supaya budaya Jawa tansah lestari lan bisa diwarisake marang anak lan cucu. Sama dari Napa kok campur kegunaan pembuatan kerajinan tangan dari tangan. Ya. Kegunaannya ya biar tambah kreatif, tambah ada mempunyai fasilitas lah untuk orang-orang sini bisa berkreatif sendiri, bikin sendiri, terus ada peningkatan, tidak dari ngambil dari produk orang lain, kita mempunyai produk sendiri untuk meningkatkan kesejahteraan sendiri. Apa Harapan untuk generasi harapan ya bisa meneruskan apa yang menjadi di sini yang ada di sini bisa ditingkatkan kan untuk meneruskan apa yang ada di sini. Misalnya produk-produk yang di sini, produk-produk dari kita. Mangkono pawarta ingkang saged kula aturaken babagan kerajinan tangan ing Pasar Seni Borobudur. Mugi kita tansah eling lan waspada nguri-nguri kabudayaan Jawa kanthi cara ngejak generasi enom supaya luwih tresna lan ngajeni warisan budaya. Kerajinan tangan ora mung kagunan tangan, nanging uga ngemu jiwa, rasa lan piwulang kang adiluhung. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun maringi kawigatosan. Mugi pawarta menika saged dados inspirasi lan nambah rasa tresna dumateng budaya bangsa. Sekian pawarta saking kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.